Lah mangan. Sing ngebosi yo iki bose. Lesu. PRM Borobudur. Wes layah. Apa iki apa iki? Poci apa jenenge? Tak omong itu penting. Jago banget, turun murah. Ya jago. Sak gitu. Mie ayam dolesu. Wes mau tak nganu kok. Mau wes tak. Mbak. Tiga dulu ini tang. Kulo teh panas. Isi teh panas yo. Sing setunggal teh panas. Kulo, mboten sing nggih. Kok pesene 11 to. Piro? Teh panas yo. Napa? Iki men bensin mentah wae. Ini ayamnya mentah. Yo nek wis di kalau becak ngono lho, Pak. Wegah aku ra mau dikono wegah. Aku ra. Yo ono. Wis, Kon becak iki. wis. Oh, anu iki rada gembelengan. Yan, jenenge apik tapi kudune sing anyar iki. Wek sapa? Bakas. Jenenge sapa? Unggul. Oh, unggul. Lho. Lah sing mana liceng pisan. Oh, sing Anyar kok. Aturane kuwi to, meluke kene sisan. Dan setan kok antuk yo. Wis. wah rada bigrak Dewi masuk angin mari, Mas. Mari aku re masuk angin. Mari. Perjalanan mesti poin juara 1 ya toh, Mas. Berarti jadi spesialis anu perdana. Sekitar yang Ora go makan jare ndi aku. Nek bawa lucu nek bawa. Perdana iki ndak rukat ngono ya. Iya, padahal iki dire. Wedi topi Bu. Oh, jadi ana kok. Lebare mak dai topine dicopot pintu piye to wis mulai malu topi. Yen ora, salah iki Pak apa mengene ombenane mah didunke. Salah dhewe ombene mah didunke wong nangon biasane mah didunke wae. Ayo iki kuwi. Yo ora coba ya iki. Gimana gue mulai apal topi Bu. Iyalah. Ono wae. Iku kok manuk-manuk jebule didis. Mulane kowe iki, Jon. Nek lunga-lunga iki modal, apa-apa ping ngruwet nek kancane. Ora ngruwet. Modal. Nyileh. Nyileh ning ra balekke kok. Bali iki. Ning tak kumbasi gitu. Oh, gua dikumpah mah dadi elik wernane kok iman kok dikum anu kok ah. Wis. Ilang kanjine. Heeh. Ayo dadi lemes. Tapi nek wis teko numpak ning anu Pak. Belum menunggu purin. Oh, tapi apa to? Dan Makan. Oh. Ya bayar ora? Yo bayar nek teko. Kalau teko dulu. ya gelis kok. Masih aja gelis 20 menit. Nyandak to, luhur. Wis medun ning putih. Kuwi iki je sekitar 5 liter. Teko nyandak tekoan. Mantap. Oleh Mas Ano iki nyandak ora iki.
Bisa wae. Ora ngerti. Teko ora marek ora nyandak yo kok kae melu iku kok sulung. Iya, seneng. Ini kan muda. Apa nih? Ini muda sing mari. Ambo. Kok iki kayak kurang lho. Kan masuk angin. Oh, boten. Yo 150 njaluk 200, kayak 200 njaluk 250. Anggere ngenehi kok muda wae. Mundak nek engko kok ngidan. Kaparnya jalur oli ora sida maneh. Wis Kan kudu cap. kali oli lho. Ora sida mangkat alah bejone ra umum bocah. Ora ana jajanan sing sip yo. Asing modal oli yo mesake to. Nanti. Gek wis ra ndek bapak bocah. Mergane ra ono sing wani mangkal. Kowe modal oli piro kae? Lali aku. Modal oli piro? Terus Eh, terang gawe. swidak. Terus terang. Swidak. Yo tak balik 50. Ora ditampa. Kuwi tenanan kuwi. Tenanan Tenanan iki. iki. Aku wis omong wongan. Wis. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sing nampa dit oli ya tetep oli, ya to sing nampa oline, sing nampa sing kelangan duwite balekke. Oline ra balekke ne yo. Dianu wae, diingu sehat. Nek sehat kayane lali kabeh. Lah ojen iya ojen ana. Aku ya seneng nek kuwi sihat daripada kaya muka kontak turu aku ora tegel ngono. Amas ora tegel meneh mau bengi kae mana asli ora tegel. Jan ra tak salami yo an. Ora mau sampe kekon durene kok piye? Jajal muni ora kuat kaya nek kok durene. Ada ngomong bulan aku dulu ya. Ada oleh pengumuman Ajen. Kan setan kok dawure bawa yo. Sesuk nggo ambulan sisan wae apa piye? Mah ono ngono. Nganggur nanti kan lu mau yara kok. Makat arep ngejak bulan kowe. Apa tiga yara yo aku ini sing itu sok ora ono. Kuncenge wong loro-loro iki. Rangani setengah jam tekan ya, Pak. Bos lu kan ono. Kan ono wong loro ya ora ono. Engko nek sisi manuk engko kena sawan manuke ngek. Kan Kok kocokku. malammu jelas sih. Yo ilang demi dene nang mobil. Lah ya ono demite ngono kae. Ora nggawa jenazah to ya. Nggawa wedi pas. Ngawur tetep ono ngono kae pan ngarane kok. Nek tak ilangi. Ning kuwi kan iso nyok apa ngilan-ilani dadine iki Suruh Pak Dika. ora kuwi sing ora iso. Lah nyok iso kowe ngilan-ilani. Ya ngono ra iki. Iki juga ngene ya. Tempo iki nek anu ya wong randu kae